Kang Mas. Inggih wilujeng dalu Nduk Cahayu. Paring asma sinten? Cika. Cika. Mijil saking pundi? Saking Banguan Kedung Waru. Oh, Kedung Waru. Heeh. Diaturi setunggal lelagon nggih. Napa nderek? Iki aku duet apa dhewe ae? Dhewe ae. Dhewe. Dhewe ae. Aku tak anu ya, Mas. Apa? Anyang-anyang. Ayang-ayang. Oh iya, ayang-ayang. Oh, kok anyang-anyang. Heeh. Sowan wonten ngarsa jeung andika sami. Diaturi sinarengan kuncine. Heeh. Iya, kaya ngapa? Ayang-ayang Mas ya. Heeh. Ya. Sinarengan sowanipun Krida Manggala. Kaya ngapa? Ayang-ayang. Sesarengan Krida Manggala. Padang rasane ati kandang senging liyan hanyawan aku kowe laku katresnan kang mas wong kajang ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba. Senang
Sampun toh.